stop ya. Ora. Pigi, plastik ke? Tidak bikin. Tiket. Bayar di. Apapun biji. Plastik. One eternity. Moments later, a few inches late. Cingir segowo asem mancing orang gowo cacing iki piye cek ombenane tur wow asu tenan apa iki maksudnya urung mancing asem iwa urung nyentok jegur-jegur. Iki pancingnya penak kali. Burung tuh iwak. Pas tinggalan pula nih kono. Iki jenenge urung entuk iwak ketiban tangga iki. Pah, iwake urung entuk. Masya Allah. Ngene iki perjuangane Mak Oyot. Baca. Suara iki ora digondol-gondol. Koyo iwake poso iki ya. Wong luwek. Ora digondol karo iwake. Iwak ora entuk. Wis njegur. Asik, nasib-nasibe Mak Oyot iki elek tenan to dina iki. Heh. Dibuk tasik lah. Tiba-tiba kat mau pancing pedot nah itu iwa balik ah ngombe sik lah ngombe masa harus diombe ini teman nih peh lambiku ya suwe-suwe lho urung lunas kreditnya wis suwe-suwe ah ya gara-gara mancing ya mancing orang direstui karo mboke kaya ngene balik sik lah weh tenang angel weh angel baik balik mancing orang direstui mboke mau aku tiba saiki ora kan ah. balik orang itu iwa peteng weh. Terurung lunas malah wis suwek-suwek tuku ning Korea lho. Wah lho dingin padahal
Mak Oyot, orang yang Korea. Tak mungkin. Balik wae lah. Baca pun orang mendukung. Angel men to tuturan kuwi. Eternity later.